Iki lho. Apa kok konan bareng wis? Roto sangar iki. Lapo iku maksudnya Pame? Aku buntu aku Jol. Tempe karo wong kriminal saiki aku. What? Wis mau Pame, tapi sampe aku. Wis, ewang ngono aku terdesak aku iki. Wis kendel saiki, wis lungguh sing tenang. Enteni wong iki. Nanti Pame ora ono wong blas ini. Tenang, sabar. Membutuhkan kesabaran ngene iki. Suwe lho Isan. Aduh. Tah. Godol. Godol. Awas ono. Tenang ae. Wis sikat, Dol. Apa iki? Harta opo golekno aku rondo. Kenapa Me? Oh iya. Harta kok ndidekmu akeh. Gak ono. Cokoron pasti ono iki. Gak ono wis. Gak ono. Kon go anu yo berlian ta. Berlian.